rasa. Kita mendek karo kang mati iki didatek dhewe menerane iki. Ayo. Yah. Yo, iki opo iki? Yo, tapi sambel kita. Ayo. Menggunakan jalanan ini dapat menghubungi Bapak Tarno. Yo, yo, ayo, bro. Ayo, oleh penonton yang ramai kaya ini kau bagi tak main ini menek. Ayo, tenang hari ini sampai ini. Ini wayangnya cewek-cewek ini, yo. Yo, mana? Boys, yo, ayo. Yo, ho, ayo, mana? Yo, mana balik, yo. Gue kayak mati menang. Yo. Yo. Masih bisa banget berani saja ya. Surabaya iki ya. Wes. Oh, wayange wis siap. Yo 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 dinarane ditepone wayange siap. Nek ora marem lanjut kok bengi anggar. Heeh, isih ana wektu dawa. Lanjut kok bengi. Dipuas-puasne pokoke. Yo, bekas. Nangno pikirmu kobongi jek tak geburane mengene kene sing penting aman yo ono liyane padha sing bawa sangu sing oke yo.
Pedagang-pedagang main dolaris kabeh. Ayo. Mikirne sirmu. Kang Sardi, kon gawe ne es pop loro.